murahan pengarane ngajurit kaya putu parapa writing turangga hesti akata ingkang cocok lelayu Ndara Anoman ya Pedro waduh Ndara Senggono ya Bagong jeneng dugi mriki dina samangku aku diutus dening ramamu ki Semar Badranaya supaya jampang utawa memanuki marang lakuning bentuk garing kang sato Bagong lumarak mring negara Ngastina lajeng yen ana sambi kalane tesih ana alangane Anoman ingkang minangka dadyasana ngayomi marang keselamataning Petro. Wah, Den. Matur nuwun nggih, Gus. Dina samange Petro badhe dipejahi dening Wadyabala ing Segelar Semapan nyrangap tumbahe nganti kaya jati ngarang nika. Kae sapa Petro? Wadyabalanipun jati sampurna. Pendhita anyar sing sajake ngedokke piwulang-piwulang sing sesat. Mosok Semar arep dipateni kula anake lanang boten nrimake. Lah mung pendhitane ijen padha ijen Petruk wanine mriko kancane akeh Gus. Ya, aja kuwatir. Perkara Wadyabala sing tak sawang saka kene pake ngurut kae. Mangko aku sing ninggalke, aku sing ora arep barisan. Sampun ngantos slendro rawasipun nggih, Den. Dinten samange mangsa Godhowo. Ya, Wadyabalane tak singgirke. Nenek nganti penemban bekalan songo jati sampurna sing maju kowe sing kandhi nggih nang singgirke Wadyabalane mriki pendhitane sing kaya iku lho ya anggep kayo gegono nanggih risang Rama Dayapati ono laksa agung oh iya lagi dari ya lagi mobil keluar lagi jadi jroning marek badhe pulang awas apa dia Berikan foto sebentar. Iya, Endi. Ayo, Gun. Foto. Mas tak pandang. Yeay. Oh. Ya. Apa? Ada ngomong. Gimana, Bri? ya langsung Untuk ke Banyuwangi juga. baik langsung ke Banyuwangi langsung nang Banyuwangi kalau hari ini. Ayo.